Wah, ada tante Niken. Takoni kerja di mana sekarang tante? Kepo kamu. Kerja kok sampai jam 12 malam. Kadang-kadang sampai pagi. Jangan-jangan Apa? Pasti kamu mikirnya aneh ya? Tanya bapakmu, semalam tamunya bapakmu. Ayah! Kapok, salah kepo, mesti rame nanti. A few moments later. Oke, kerja apa ya kok tamunya bapak Nyong yang mau jane rak takon-takon. Badan kok lembur terus kerjane. Mah, Dalam kondi dek. teko warung mah. Mau kok pas nang warung ketemu tante Niken. Tante Niken ngomong, mau bengi ayah dadi tamune nang gaweane. Emang tante Niken kerjane apa to mah? Walah, gaya pikiran pecahan aneh. Malah ngalamun. Paling ayah tumbas kopi dek. Kan sakit tante Niken kan buka warung. Oh alah, ya wis lah mah. Wis, mulai aneh-aneh ki bojoku. Alah mama, ngalamun maneh aduh mbok tobat. Kayak mana warung rasa sandalan yang ngono ki, Pak? Goblok sandalnya Gary. Ki mau belanjane lah doko saja. Sandalnya Gary. Sore-sore gas wis nongkrong. Napa meneh kae bojone Bali malah diprenguti. Lengkop lunga. Yang ana apa yang? Salah meneh. Yang salah apa jane? Ana apa to yang? Ora apa-apa. Aku jane kurang apa to yang kok sampean jajan barang ki. Ya jajan lah. Oh, tenan. Berarti sampean jajan tenan. Ya jajan tenan lah. Wong nang sawah ngelak ya jajan es dawet to. Wong ndek bengi kok jajane. Iya bener jajan mah bengi lah. Mancen kebangetan kok yo. Kok kebangetan kepiye? Kan awakmu ya tak tukoki jajane. Wong jajan terus ketemu Niken kok awakmu mau bengi. Ontran apa meneh? Kan mah bengi metu karo awakmu, jajan karo awakmu, terus bali, terus turu ya sak kasur karo awakmu. Terus sing ketemu kapan? Oh iya. Anjen Niken nggih perkara kok. Lamun. Saya yang tak kayak kopi ya yang. Kepiye to? Wah, enak lucu.